duit paling halal ya Arab Saudi. Lisani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis paling halal ya. Kalimat thayyibah digowo ngalor gitu. Mulane ana kiai dibantah, teng iki ana keterangan. Duit iku lagi digawe diambung setan. Mulane wong seneng duit iku balane. Ana santri mboten mbah duit Arab Saudi. Lah piye nek ana tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wancane kita ya ana keterangan duwe iku sedurunge diedar wis diambung apa? Iku kecuali duwe Arab napa? Saudi. Karena ada orang tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi akhirnya ngisaine repot. Dak kok celana belakang ra iso. Berarti kayak nunggui kalimat thayyibah. Ora iso. Berarti repot malah akhirnya repot. Dan itu pentingnya ngaji fal halal halalu hukmin eling-eling fal halal halalu hukmin la halalu ainen kulo jek eling persis takbire ngoten. Jadi sing diarani halal halal hukume ora halal.